Garuda Pancasila. Pas no, nyandi sampe ndak teko iki. Keselak kodok. Piye-piye no, piye? Keselak kodok. Piye to mas tegese mas? Tegese piye keselak kodok iki? Piye mas? Mas Daim, apa? Daes. Danis, ngomongi Daes mo. Danis ya. Yo. Jan-jane no, bacotne. Kayak ngomong. Iki aku kok ser kejak mbak-mbak e pargoy. Piye mbak? Ayo mbak ya. Ayo. Wah ada prono, oke. Oke. Ayo gini gini. Ayo mbak ya. Hati-hati mbak, ngulang kono. Gini gini ya. Pak No. Pak No. Pak No. Yo. Iya. Pak No. Se. Pak No. Pak No. Ngetani Pak No. Pak No. Niti. Tampun di tau Pak No. Tau ganjal. Eh. Yo. Apa gue ya? Pak No. Yo. Jan-jan. Lanjut? Iya lanjut. Iya. Jen-jeni kowe ngeri. Kena-kepu sange kuni. Yo yo yo. Yo yo yo. Metu kudu kebak ing pengati-ngati no. Nggih. Metu sak metu kudu gawa gunting. Gunting, damel napa? Lho, tene gara ngasih anak-anak iki tekethok. Lho, iki apa nak gemis? Gremis, yo. Monggo. Barokah. Barokah, muga-muga kanthi gemis wonten dalem menika. Barokahe dumateng warga masyarakat Desa Malasan. Lersipun wonten dusun Nglandian. Amin. Ya robbal alamin ya. Nah, monggo niki saged ibaratnya nggih golek amane nok monggo berteduh nggih monggo ya bacotne janjane janjane kowe ne Yeah.
pinter kok. Gue payung, cah cerdas yang menunggu gue. GBC, GBC, Panglipur Budoyo, Turonggo Putri, yo. Turonggo Putri, Master Dede Gedok Naila, Putri Sange Bobo Amin. Ade Ica, putri sange Ibu Dina. Jroning sepi tengah ratri, trenyo rasaku ngantuk peton citra uwo. Jepul mung ayahku, mbok Dimas jelelewo, pecek tulus setiamu, ayo bareng anak negeri. Ugi adik Isa, putri sange Bapak Sunarto, adik Rinda, putri sange Ibu Ati, adik Isa, putri sange Ibu Ati, matur sembahyo, Turonggo Putri, Panglipur Budoyo, kesenian jalanan campur sari, yo. Yeah.
Yo.
EBC, EBC. Bang Likur Budoyo. Pasanya jalanan campur sari kapi gil sangking landian malasan gurinan terkale Jawa Timur. Ayo ho ho ho. Yeah.